gonjang ganjing Udah kok dhewe rumasane aku apa dikira. Langit gelap kelap katon lir kinincanging alis risang maweh gandrung sabarang katulukir moyak mayik saking tias baliwur lumaris gandrung ya trikang sulis dieng warni Lho pripun Pak De swantene sae ta nek piyan niku mayang seneng gawa cah nduk dadi nang dadi mungkin kula enten papat sesuk kula teng Solo Ayo Dut terus Sriuning mustika tuban Sampeyan kaya malu-malu singa. kok gedimen kucing Bas Sakmono maca kucing. Ayo putra kanjeng delok kethek roman ayo sira Mosok sak menten kethek Pak Bayu. Ayo bro lawe ya dirayu sing apik kok cape gandrung kok ya kaya adate lho yuk ditmu ayo Pak Bayu ero kaya ngerayu sing wedok yuk nyilih ditmu kaya ora anu ya nyilih Lah napa? utang Iya. sik tuk pranggung bojon penyapa to waplok pisan tuk pranggung bojone goro norano bebelo Biasane ngebelo. wirat moyo Nan dawuh nek kowe seneng karo wong wedok iku kudu sing perwira ayo no apa butuhe ditukokke tukokne pengen tas tukokke tas ning aja kon bayar lek Jawa akhire tuku dhewe kon golekne lek omong oh lanang kaya wedok kok ijol tak kon bateni 15.000 ayo anu tan wurung Sriuning gugur Nyapa kok nganggo gedhe-gedhe. wih telonen sarape kena anu dadi kusumaning Terima kasih, matur nuwun bawane. Wis diaturke bawanipun Sriuning ya ditibake napa niku langgame. Menika karya Ki Haji Sukron Suwanda saking Blitar. Dipun dawaken langgam Sriuning. Nggih. Bukan seluk nduk ayu, mengko digarap anu nduk apa kuwi tayub. Ah, sing ngendang kok Mas Anggit sing joget kentut. Ya. Sriuning mustika tuban. Mbak Fahmi, ayo kene melu ayo prene.
Bablas tondo moto. Ayo, badut. Badutan saiki. Terima kasih, matur nuwun, Mbak Fahmi, Mbak Ayu, Mas Nanda, ayo lenggase. Genteng. Yo, Mas Is. Yo. Dino minggu sing tak tunggu. Elak iki. Kowe ngajak nang Tawang Mangu. Nganti lengser srengenge. Ana kene aku nunggu kowe. SMS rabalesi yen tak telepon malah mau mateni mangkal aku mangkal yen kepoto pipimu mesti tak simpen Alah kiwel, kiwel, kiwel. lali janjine tatane alasane mangkal aku sapa wong sing ora ternyata kowe ora Hebat tenan suarane. terbon dia Jos. Anu, pacarku punya nih Piye? pacarmu
Nyek, Pak Dewa kan lho kenyek niku lho. Untune wis entek gur dikelamuti. Oh, kaya didak. Kowe jane tak saur nganggo telung huruf apa petang huruf? Nek telung huruf sik. Nek patang huruf. Prek. Ayo tak anu apa jenenge? Tak bales Mas. telung huruf. TLK. Lek. Mas Is. Nggih. Si Is, jenengan apa ya sok anu? Sinau dalang mboten? Nggih. Oh nggih ta? Nggih. Oh iya. Nggih. Pokoke lanjut terus nggih. Nggih. Wis rasa dadak peke wis dadi dalang wis. Pokoke budaya Jawa mangopeni, pun. Nggih. Yo. Dadi dalang ki renes le. Tenan anggere dadi dalang sing kaya Mas Bayu tenan. Ya, Sesuk tuteke. nek kowe arep kepengin dadi dalang kondang, Nggih. sesuk tak cekeli le ya. Wah, apik kuwi. Tak cekele dhewe, tak cekele dhewe. Sesuk nek dalang budhe dijak ya. Enak nyekel mik ngene manema. Ya ora ya. Iya Mas Is, diaturke, tutuke. Jan nek kowe neng akatmu sajan ngobreyane atiku